Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini Blind Project bersama Mbah Mujan. Mbah Mujan, ya nomor nih, pendapat musim pandemi ini, corona. Kapan kinten-kinten nih, anu telas corona ini? Ya mbuh, ndaro wis. Menurut jenengan ya nopo? Ya wendo, nok jane ngono wis nomno wis. Tak aja nih menue. Kau mulai bian, mulai kuno, ya orang penyakit zamane bian ini kan zamane penyakit cacar kan nular nih. Kau ngomong anu ambune podo nular ya menue. Jadi anu wong gak iki kan corona ya jadi. Ya jadi menue corona ya kau penyakit cacar kau anu wong delok ambune podo nular. Gak iki masalah nih. Saya yang di mantek-mantek no ya. Iya, saya rakan ane kau ya yopo. Nek kanggo sampean dhewe tak usum berarti. Aduh, nek aku tak duwe wedi mati kowe pasti wene wene ono alune wene. Wong masih waras-waras ngono masih besok mati ya dak ro. Lah iki ae moro winganane enak guyon ono kene moro isuk moro rimpang ngono lah ya apa dene lah roh masih awak dhewe iki ya ngono ngene wae ngono-ngono wae pasti wae ngono anu kok kira taun kok ndak iso ya dadi wong ku wis ojo wedi nyang ngono-ngono iku wis wis ngono-ngono mati kok takdir wae ya ya nggih dadi wis apa jarine sing gak urip wis dari ngono percaya yang ngono ya ndak anu ya sing ae wong sak iki ya wis aku mau ndak percaya wong kabeh percaya ya. Jadi nak kena wedi wet ngari ngono to. Wong repot saiki iki. Lah jaman biyen nate lah mboten nate musim-musim wabah ngene iki. Enggak tahu aku lho ya masih delok-delok wong cacar enggak tahu. Kuli detik kula biyen kawin kuda kosong kupur eh. Mane dino ki wong. Jaman biyen kan tempat geblok mana? Iya, mau geblok akeh. Oh, jaman iki nggih wong mati kamedino opo yang bloku ya penyakit monggo anu kan penyakite kaya anu penyakite petek mosok padha karo corona ya ndak padha ya namane penyakit corona iki rekenane kaya penyakit cacar lho riyen pageblok ya napa moro-moro iso mati iya moro anu moro mati ngono enak-enak lungguh mati ngono ya darane pageblok kaya jamane biyen ya ono lampor wong tuwa kan cumplung lampor ya yo di kelambeni dikeinjet ngono toleti angus ngono piye di lawangan ngono lagi tren ben lampor iya lampor jadi piye saiki corona iki ndak usum kaya apa kaya masker to iya ya dari wong ku yo aduh ngate sing anu sing ngari-ngari yo ndak maskerane akeh sing ndak anu malah sehat ya padahal iya wa tambah sehat ae nanti-nanti wah nak maskeran nanti yang di wong pian yang ngombe banyu mokop di kali yo ndak apa-apa saiki yo lho awak iki lho terus saiki iki ngombe banyu di sumur iku malah sehat malah ndak tahu jadi yo ndak kepingin aku ndak kepingin ndak kepingin kepingin awak iki awak iki yo ngene terus saiki yo ndak kepingin awak iki jere ngelundas ngono ndak tahu jare muni jere wetenge roro yo ndak kepingin aku ngene dadi termasuk dugi pikirane nggih iki apa jarene anu e pikirane wong e engko gak duwe meteteng gak duwe no yo akhire yo stroke ngono wong ndak kene mikir teman-teman ndak duwe yo meneng duwe aja kirang yo wis biasa jadi wong santai wong ali wong nang gawe kok nyene wong kepingin kabeh ono critane wong kepingin ya enak kepingin enak kabeh ngono dadi wong ku padha-padha kabeh enak ya apa nah iya kepingin enak yo nyang gawe usaha wong meneng to niti ono wong lungo enak rokoke rokok putih duit nyekel terus yo dono nah usum yen nek wong gawe yo lungo to yo nyen teko dhewe duwe terus jenengan ngeten ya iya lungo oleh duwe nek wong koyo awak ngene iki wong nek ndak nyembae masih mijet ngene iki yo nek ndak iso kringet iki duwe le yo soro jane dadi wong kudu santai pikire wong
Jadi wong kudu serawungan wong ngono ndak kemana ning omahe diluke to wek. Nggih bener. Wek diluke. Iya, mesti serawungan wis sampe arek. Lah saiki malah ndak oleh serawung wae rek. Nulari lek serawung ndi-ndi wong mabel daron. Lah saiki wong goblok ta men sendur-senduran kurang-kurang atus ngono lah yo apa? Ya ndak carana lho. Iya. Wayah ngono kuwi. Padahal gebloke ora maskeran. Iya, ndono sing maskeran. Waduh, wis anu wong ambune wong ngono sing sangit kuwi ana mung dicetek karo karuan. Ayo. Wis gara-gara corona. Iya, ngingakno goblok ngingakno damene sing kok ana sing ngono wuh ngono. Ngono kuwi ya wis. Jenenge wong. Ya padha ae jenenge wong. Dadi wong ku dadi santai wong ndak usah. Jerene ini orang ngopok kena corona nulari yang waduh wes aku kaya tak jari ini anu ndak wes apa jari ini sehingga urip wes masih wes mana ngomaskeran bagi apa-apa itu newe kadung wes kena terak penyakit ya wes penyakitan wes ngari ngomong wes berarti buatan ngaruh dengan pijet barang pancet nge pancet ngelayani dengan apa nih ngelayani pijet ya iya pancet lah mikir dia wang loro kekir gak kena jaman ngeten kan tiang-tiang biasa ajri ada yang ada pancet aja wang anu pilek ngeludas aduh mikir dia tepak tapi ini bulunya bengel kape waras aku wang ngeluh nemen jadi darah tinggi engko dhewe pijet tepake entong-entongane ditanake ya biyane ya wis ndak ndono darah tinggi niku wong darah tinggi kok karo pikiran darah ndak lancar nek kowe ngono. Lah wong iki kan percaya koyo nyang corona kowe batin awake dhewe wedi ngono. Aja wedi wae nek ngono. Kok kudu percaya nang ning ndure ben kering. Dadi wong ku nah, tak koro-koro yang wong. Iya, tak mikir teman-teman, tak mikir apa di. Akhirnya wong mati, akhirnya dari penyakit. Berarti biasa, biasa. Eh, bual yang arit, bual yang isu. Orang muni, aku kok nak makan anak gua, kemalahan ayo, bual. Nono cuma sekarang kafe, nono cuma popo. Tidak rumah. Kau nak ikir jadi pilek, melunak. Corona, mulai kecil ya aku dek. Dulu ngono ya ono penyakit pilek lah tentu ya. Nggih. Kenapa iki? Ndak soro aku nuruti omongane wong ya ben meneng ae dirungokno dhewe kari ngono. Dadi ndak kupu-kupu ndak wedi-wedi pikire tenang. Lah mikir ya dadine wong ya iku mah akhire penyakit dhewe. Lah wong wedi dadi corona lho wedi terus ah. Ndak ono-ono anu. Tiwang gue percaya yang sing urip nek kali iki. Ono percaya yang sono kowe dalan yang sing urip. Termasuk ndak usum wis nek kene. Ono ono kowe. Dadi riyo iki aman marene ya. Aman. Los ya. Ono apa-apa wae atene. Los. Warangan wae ono dhek. Wadah mobil ya ono wong maskeran ngumpul kurang-kurang ono. Yo ono ne wong sing pawe gawe iku e ngaterane. Ono dadi. Lamane awake iki sik lanjine golek kayu nang alas. Cicake pegon ngene lho, ido banyu tak ombe. Kangge nemene. Golek kayu nang alas, golek kayu nang alas nang dampar mulo ne Bambang Mikul. Ndak usah keracunan ya, ndak ya. Ndak kok. Banyu mentah sing duwe wae ya. Eh? Padahal banyu mentah. Duwe mentah tok, banyune ijo. Cicake pegon ijo. Sehat-sehat iki. Ngene ngene. Tapi lobok iki penak ngene wae. Ngene wae mari ngono ngene wae diombe ngene. Ndono. Dindep di ndapno rek ngene. Rek ngene dindapno ya. Iya wae dingenekno langsung lek menep. Ini anune wis mbok nek anune jero tapi le lombe wae. Dadi ndure tak jombe. Iya wae dadi wae ndak anu wae. Saringan alami. Iya wae ora apa-apa.
buktinya sampai saya iki sehat iki ya. Umur pinten lho ne? Lah wong lahir 1974 to. 84 saiki 2021. Piro? Total ya. Ari tok. Lebih sudah kok ya. 70 lebih lah. Sehat tahes. Adene dhek. Kuat ae masih nyuwun gitu kan. 77 ya. 77 masih normal semua ini. Pak Mbah Mujan nih. Yo ndak kirine aku yo ndak kepengin yo penyakit linu-linu ndono. Ndak ada. Iki masih pasari lahirku bareng sedino pasari. Tapi kaya tok nomen sampean tang ya, Dek. Sampean ke umur 50 ya. Aduh, umur 50 ndono. Anu, mungkin kok pergaulan. Iya, aku ndak gelem aku. Wong yang adik kowe to anak adikku ya. Apane adik rakil. Nggih to ki pikiran niku berarti nggih. Iya. Wong ndak gelem sawung, ya wong ndak gelem nongkoan, ndak gelem metu-metu ngono meneng ngono mah. Dilu ae to kowe. Perko pikire anu ndak duwe pikir ngene-ngene moro sore teko payah turu. Payah turu. Dadi ndak duwe pikir duwe pikiran seneng kok ndak duwe. Ngene ben ndak tau dibahas sampean wis yo ndak ngurus yo. Ngomong-ngomong ini ndak bahas corona berarti ya ndono asline. Ndono ae aja mikir iku ae wis. Nggih, mikir apa jare sing kuwasa wis sing gak urip dari mundo. Nggih, nggih. Ilang penyakit e ndono. Berarti menurut Mbah Mujan ini enggak ada. Enggak usum lah. Ndono, endi kene iki lho kabeh omonge wong wae. Wo, dididi corona iki corona. Sawang. Iya kene ndono sing anu wae yo mati ngono. Nggih, nggih. Tur, dadi percaya yang Gusti Allah wis. Wis ora kok ngene dhewe wae. Iya. Wong tak dikri wong dhewe. Masih sik enom nek wae wis di pundut ya wis ndono. Ndono wae. Dadi wong iku kari mikir wis. Ojo nemen-nemen wis. Nyambek gawe ya dikira-kira nyambek gawe. Muambet kuwi masih nemen nyambek gawe sing kuateng wae. Nek nyang sing kuwasa dadi kaya rezeki ibaratno kembang ya. Kembangnya pompo mau kembangnya kumpul wayai dari pentil kabeh kaya lihatnya tidak jadi rontok kaya awoi arang-arang tidak kaya ngono uang anu ono tangga nih iso tuku motor kaya kemiren tuku motor ojo didungak no jadi nih uang kemiren itu tidak api wes tidak iso podo karo kancane mereka pikirnya ngonso pikirnya kayak terus waduh aku kapan nah kira iklis tuwek tapi terus enggak tahu iso tuku. Iya. Iya, direwangi awake ndak tuku apa-apa, ngempeh. Padane getuku iki aman, ate getuku aman. Ku masih duwe-duwe gedene pirang atus juta lho. Duwe montor gaji 5, mati yo nampung. Nampung ya. Ngomong tanah. Iya, dadi wong masih wong sugih yang ngono, ndak kenek dire ngelokno wong ndak duwe. Nak kenek ngono ngono. Mergo sing gak duwe iki tambah soro, sing gak jublangan, sing mikul. Enggak bener iki. Iya, engko nek sing gawene kumpulan mote kajian, paling nak teko ya silah. Ya. Silah iki. Nek wong sing soro nduduk jublangan, sing mikul, mikul tresip. Nah soro sih, bakar sing ngeduk. Iya, sing ngeduk dadi wongku nak kenek masih wong gak duwe. Ojo sampe ngelokno wong gak duwe. Sing gak duwe ya ngono aja ngelokno yang sing sugih jare iku sugih ngamek ngene aja. Dadi wong ku nyene wae kudu. Wis rene wis takdire wong dhewe iki kon besok umur saene iso dadi lan enake. Kon gak itu wae ndak iso enak. Enake teko anak ya iso. Iso bae. Ndak enak wae teko anak. Biyane sugih anake wis sedeng wae anake akeh gak duwe ya iso. Mergo anake dimanja mulai di anu. Ndak nyambek gawe kan ngono ah. Yo nek nyambek gawe ne pasane iso ngono anak minterno anak. Masih entek sawae. Tegale entek pokok anake wis nyambek gawe sangkolane wis dadi pegawe wis. Sak umure urip kan ya. Iki yang senen ngoten. Iya, dadi enak. Intine dadi pegawe ngoten. Iya. Dadi pegawe ku ayem. Iya, dadi iso nyangkoli anak. Nek sangkoli sawah wajib entek ya ngono lho. Nah, sama didol kaya anu-anake bayar anake dadi pegawe. Nang kali sak umure urip dadi wong tuwa iso enak. Dadi iso nulung yang wong tuwa.
selain mindsetnya untuk anak agar jadi pegawai itu si melekat. Iya, sok-sok bantu orang tua. Nek, pasan di sana kita sanggol-sanggol macam anak itu nek bener entek. Kau anak itu wedok, bantu ni nakal main, tidur entek. Gua di kandang ni, gua dah giro kau yang entek. Jadi wong gue kudu ya wong gue ya kudu ngati-ngati wong. Jadi nek dilihat hati-hati dari sapa le ya. Iya. Jane enak, jane ana sing dipangan kesuk iku nek hati-hati iku dipangan ben ana. Nek ndak iso ngati-ngati jane dipangan kesuk iki ana malah ndak ana, malah soro wae dhewe ngono ya. Terlalu anu. Iya. Jadi sak iki yang duwe. Waduh aku kesuk oleh mana ndak mesti. Jadi nak oleh, yo nak oleh, ini dah oleh. Jadi sampai iki kisah muni anakku sekolah, iki ke donjon yang wedok pasti lanang. Jika tidak karu-karuan, aduh iki kisah anakku nono kisahmu, sing dipangan dah ono lah. Kan soro mana ya, wae dewi soro kan ya? Iya, jadi akhirnya iku mangwe soro dewi wae. Di wongku nek duwe, hati-hati, iso ngemeni, enak uripe. Jane we dipangan kesuk iku ndak ono male ono ngono. Wong mukae engko nambet gawe oleh 50 entake ge blonjo swidak oleh ndi sing 10. Ndak ono oleh engko oleh 50 iku dintekno sing 30 sing 20 disimpen. Kanggone mbok nawa ono musibah apa wong jenenge manungsa ya kayu ndak luput nang angin. Pasti wis uang yang ngono gak roh hati warang seru ya warang ya ini warang sama orang Dino Maria ini gaji sebulan ya corona ya gak kena kayak anu ya ada kita obo ya nah ya berarti ini mau dugi pikiran ya iya uang termasuk pikiran nih berarti corona ini wis gak ono wis aman Rioyo ya aman ya ada apa-apa padahal uang Rioyo ya ada apa-apa. Nggih, pun suwun Mbak Musan nggih waktune. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh.